Anjir deh, Cok. Wa qaluhu wa ghairihi ma. Ai kal fujli koyo dene lobak es ra ono ning kene ya ono tapi kepengin ngerti ya gambare bukaan ning kene. Google abang lho lobak. Wal qurasilan, quras ini tak delok ning kene kamus iku. Kamus Google iku godhong bawang lho. Godhong bawang ku. Waya ta akadu mongko dadi kukuh liman kedue wong akal akang mangan sapa man sayan ing suwi-suwi. Mindalika sangking mengkono-mengkono dirihin karihin. Dirihin sing duweni gondo sing gak enak. Apa sing dadi kuku asiwaku siwakan. Kenapa? Liizalati raihatihi krono ngilangake. Gandane mengkono-mengkono gondo yuambu. Gandane mengkono-mengkono syai'an mindalik. Kenapa kok harus diilangi? Mau kan alasan pertama taklil kenapa kok siwakan? Lagi kenapa kok dihilangi? Nah, alasan sing songko elatul elat sing ini istilah yo. Khosyata idza il adamina krono kuatir ngelarak no piro piro anak adam awil malaikati utawa poro malah malaikat. Qauluhu indal kiami ail istiqo di minan naumi. Wa ilam yasul senajan ora hasil opo tagoyurun uwah. We cong tangi turu cong. Terus apapun delalah wa wangi sih tetap wangi. Ya tetap kesunahan siwa. Siwakan. Meskipun wangi kau kue gue enzim tau apa. Ya aku tau kau udah minyak ini pas sampai turu. Serat serat serat. Ya sampai turu terus tangi. Aku. Dokon ngambu kang roni. Ngambu kan kang. Terus orang-orang mampu ayo. Tetap sunah siwa. Siwakan, tetap sunnah siwakan yo. Lianau karena saat temenin Naum, madinatuhu iku panggonan penyonone tagoyur. Karena madinatu tagoyur, panggonan penyonone tagoyur yo. 75% bahkan 80% nek turu yo biasane ambune ra enak canggeme. Karena polima karena perkara fihi kang tetap ing dalam an Naum, Naum, Naum. Bayane ma minas sukuti meneng. Ya wis meneng terus watakril awatar kil akril lan ninggal mangan. Yo sebab ambune ra enak yo sebab meneng terus terus gak mangan ninggal mangan. Wa dami surati khurujil anfasi lan ora anane cepete metune pira-pira ambekan yo. Jadi ambekane nek wong turu iku ambekane ora sik cepet. Dadi rada kurang. Mulane juga kan turu yo. Walidzalika ambekane rodok kurang ya ora iso cepet ambekane ora iso cepet. Ora iso cepet ambekane ya. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono annan naum madzinatut taghayyur. Wadzalika utawi walidzalika lan krana iki annan naum madzinatut taghayyur kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza qoma nalikane tangi Kanjeng Nabi ni minan naumi saking sare saking turu ya susu mongko nggosoki Kanjeng Nabi. Fahu ing mulute Kanjeng Nabi, tutuke Kanjeng Nabi bisiwa kekelan siwakan. Dadi Kanjeng Nabi ketika qiyamul lail bangun cek awan cek rino, beliau langsung siwakan. Ayadluku, yadluku jom. Dopete yadluku, cuyu deliku, yadluku. Tegese nggosoki sapa Kanjeng Nabi hu ing fahu bihi. Oh, bihi ne. Bihi kelawan ikilah siwak. Lawala farqa ora ana perbedaan cek turu awan cek turu bengi tetep sunah siwa. Siwakan wala parkola norano perbedaan iku maujud bainan naumi ing dalem antarane turu lailan ing dalem apa wengi wan naumi lan antarane turu naharon ing dalem rino qauluhu indal qiyami ila sholat ay iradati fi'liha tegese ngarepno nglakoni sholat walau min kuudin senajan iku anane sholat saking apa lungguh. Wa intakarorot senajan dadi bola bali opo ikilah sholat. Walau sholata janazatin senajan anane sholat iku sholat. Janazah senajan anane sholat iku sholata janazatin sholat jenazah. Yo tetep siwakan yo. Ketika iki kan sing telu sing paling disunahno sing paling muakat yo. Yaitu opo ketika wong iku ape ngelakoni sholat. Meskipun sholat ya karo lung.
lungguh. Meskipun sholatnya di bulan baleni koyok dene traweh tetep engko assalamualaikum tangi yo siwakan neh. Tangi ning gene rakaat apa? Setelahnya wis assalamualaikum tangi neh traweh tetep siwa. Siwakan meskipun sing kowe sholat jenazah. Wa mitlu sholati lan iku sepadane sholat at-tawafu ta tawaf. Wa sujudu tilawati lan sujud tilawah. Wa syukri sujud tilawah ku ngopo kang ala sale? Wong kok iso sujud tilawah gini asale? La ilaha illallah Gusti Cung. Apa kang ulung? Idi dia Gusti Cung, suaramu lho Cung. Sajadah lho di sholat lho Cung. La ilaha Gusti. Ya, mendengar ayat sajadah. Sujud syukur Cung. La ilaha Gusti. Gila Cung, bacot kayak gitu. Wa syukri lan sujud syukur ya ana dhewe la ilaha illallah wong iki bocah kok iso la ilaha Gusti cung wa khutbatil jumati wa khutbatul jumati lan khutbah jumah wa ghairiya lan liyane khutbatil jumah kok sing idul fitri apa idul adha ya oh sing khutbah kok apa oh di mami Kang Fajrul ya oh sing khutbah kok Kang Kolek kandhane kon khutbah ya kandhane wong iki kon khutbah Idul Adha kok. Golek tongkat kok. Golek tongkat iki kok. Masyaallah lu sing ya. Oke sing imami. Lu sinau syaratte takbiran piro, Jong? Rakaat pertama. La ilaha illallah Gusti Cung, Cung ngene. Kebacut iki, Cung. Ping 7 le, Cung. Ping pindho, sing kedua, ping 5. 9 iku nek khatib, Cung. La ilaha illallah Gusti. Terus sing rakaat kedua apa? Khotbah kedua? Takbir ping piro? Lah ini ping 7 ilmu kudu apal, Jong. Tak kudu apal takbir ping 7 sing khotbah kedua. Yo. Ya, si pelajari sik. Yo. Wes. Wa fa in ahroma mongko lamun takbiratul ihram sapa wong bis salati kelawan salat. Qoblahu ing dalem sadurunge iki lho siwakan lam yaf'al mongkora ngelakoni sapa wong hu ing siwak indal alamati munggu imam al alamah wong sing banget alime yaiku imam al khatib asy-syirbini. Jadi nek dene sekadung takbiratul ihram gak usah siwakan sekadung Allahu akbar gak usah siwakan tapi wayusanul lanten sunan apa siwakan bi af'alin kelan pira-pira penggawean khafifatin kang ringan indar romli munggu imam romli. Imam Romli ki muridnya sapa Kang Al? Sapa Kang Ulum? Imam Romli ki muridnya sapa? Ya ilah ilah Gusti Cung, ngono ki diapal oleh Cung. Ulama-ulama kok iso durak apal ku piye. Sapa Kang Dul? Ya ilah ilah Gusti Cung. Sapa Kang Zionik? La ilah ilah Gusti Cung ki malah kebacot imam sapa jarene? La ilah Gus, Imam Haromen iku yo Gusti Cung, dua kali lipat to Cung zamane to Cung Imam Romli ku abad 1000-an abad 10 Imam Haromen abad 5 Cung kok dua kali lipat kok adoh banget le Cung. Sapa kang udah? Iku malah iku musuhe kok lho la ilah Gusti kancane musuhe nek debat iku mbih ndo aja kok malah gurune. Imam Zakaria Al Ansori la ilah Gusti Cung, Cung bocah kok iso dok kebacot. Imam Khatib Asy-Syirbini, gurune sapa, Jong? Guru mergurune sapa? Kang Afil. Padha ning ngene Zakaria Al-Ansori wong telu iki dong muridé Zakaria Al-Ansori kabeh, Ibnu Hajar, Imam Romli, Imam Khatib Asy-Syirbini iki do nyantri Imam Saroni iki do ngonco mondok kabeh iki ya. Nah, ini sing kebacot iki ya. Ya Allah, Gusti Jong, Jong. Imam Zakaria Al-Ansori muridé sapa, Kang Roni? Ibnu Hajar sapa? Iya sapa? Al sapa? Iki ra al iki ra iki. Iku yang murid e Cung, Cung lho cek piye sih? Al sekolani ku nek merguru hadis e rono. Nek merguru fikih ring sapa? Imam Romli ka kabir, abai Imam Romli so sogir. Ya Allah
cuk. Imam Romli Kabir iku abai Imam Romli Shogir. Sing Imam Romli Kabir iku jenenge Syihabud Din. Sing Imam Romli sing santrine Imam Zakaria iku Syamsuddin Ar-Rom Ar-Romli. Sing julukane Syafi'i Shogir iku Syamsuddin Ar-Romli. Imam Romli putra ngono cuk. Dadi Imam Romli iki biyen iki dirumati karo Imam Ibnu apa Zakaria nalikane mondok ning Imam Romli Kabir cilikane ngrumati Imam Romli Shogir ngono cung critane ngono cung dadi mondok ning kene abai Imam Romli Kabir terus le cung cung ya Allah kebacet iki guys arti silsilahe keburu Imam Aromen ngaji ning sapa Kang Al sapa kamu Tazun Imam Jubaini ini abai. Oh, sing ini Imam Haromen iku sapa? Kang Mutazun? Abdul Malik kok Muhammad itu ta? Abil Ma'ali pun yae. Dhe apal Jung? Ku sing ndak apal nopo ta sing diapal nang ndi ulama-ulama ngono Jung, ndak apal mung ora penting kowe. Lah iku lho sing ndak apal no. Yo. Masyaallah. Cara Imam Romli iki siwakan sekadung takbiratul ihram siwakan tapi ireh-ireh, piye cong, ireh-ireh lah. Ini gini kan, gini sih. Sikok gini kan. Piye yo, angel kabeh. Iki obah kan, gerakan yo. Kan seret kan sisa cong. Wakoluhumar, rotan gini ya, sikok gini. Seret, awes deh. Wes husulus, sunatis si. Si waktu itu gini ya, di sikok gini. Seret. Mandek sih toh. Mandek sih gini toh. Agen nah, seret mandek sik. Seret wis. Khusulu sunatis siwak. Waqalu marotan wingi le, Jong. Jong masyaallah iku lho. Waqalu marotan wa akmalu salatu marrat wingi ya. Qalu fardhon aw naflan. Yo, iku takmimun ngumumake fi sholat ing dalam sholat. Waqat warodalan teman-teman tumeka apa ikilah hadis rok atani bisiwakin utawi rong rekaat bisiwakin kelawan siwakan khairun iku luwih bagus min sab'ina katibang 70 apane rokatan rokaate bila siwakin kelantan posiwat oh dadi rong rekaat kuwe nggawa siwakan iku lebih baik daripada kuwe salat 70 ora nggawa si siwak syuf deloken ya ana pira siwakan wa hadza utawi iki hadis rokatani bisiwakin iku layak tadi ora natrapi opo hadha tafdila sholatil munfariti ing utama ake sholate wong munfarid bisiwakin kelawan siwak ala sholatil jamaati ngalah noing atasi sholat jamaah wa ingkanat halisenajan ono opo daro jatua derajati sholatul jamaah sabaan iku pitu wa isyirin alan rongpuluh au khomsan utawa iku lima wa isyirin rongpuluh likhobari sholatil jamaati utawi sholat jamaah likhobarin krono hadis likhobari sholatil jamaati krono hadis sholatul jamaah sholatul jamaati utawi sholat jamaah iku afdolule utama min sholatil fadzi katimbang sholate wong kang ijen ail munfaridi tegese wong kang ijen bisab in kalawan kacek pitu wa isyirin alan rongpuluh apane darujatan derajati wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam siji riwayat utawi ana dawuh bi khamsin wa isyrina derajat bi khamsin kelawan kacek 5 wa isyrina rong pula apane derajatan derajat iku tak terangno li anna derajati salatil jamaati krana pira-pira krana sak temene pira-pira derajati salat jamaah iku kok tak dilu iku terkadang bandingi opal wahidatu derajat siji minha sanging ikilah derajat minha sanging derajat kathiron ing perkara kang akeh minar rokaati sangin piro piro rokaat bisiwakin kelan siwakan gila cung jadi siwakan iki mau kan jarene sholat nggawa siwakan sholat apa dua rokaat itu lebih baik daripada 70 sholat sing tanpa siwakan gak iso kue tiga sekali gak iso kue muningin sekali gini lah ngono lah berarti ngalahno fadilai sholat jamaah sholat jamaah fadilai piro untuk pitulikur derajat. Lah iki ning ngene. Salat ijen nggowo siwakan. Kayak misalnya ngene lho, saiki afdol di kowe salat dhewean, gitu kan? Nggowo siwak karo jamaah gak siwakan. Itu tetep afdol salat jamaah tapi gak siwakan. Lho, tapi kok iki ning hadis iki kok kowe salat loro ganjarane padha karo 70 kali salat
sholatan sing tanpa siwak. Lah berarti jamaah kan 17 akeh iki. Piye maksudnya Jong? Paham apa? Paham to skalane? Nah, yo. Ngene Jong jawabane Jong. Astagfirullah. Paham? Dadi jamaah kan pelik selawe ana sing muni 17. Lah siwak kan piro? 7. Ulo wis gampangane ngene lho Jong. 70 tapi cilik ngono gampangane. Tapi siji gubedi ngono. Yo, paham. Saiki iki kasarane ngene Jong. Kowe saiki Jong. Dikai Jong, Masya Allah Jong. Yo, kowe dikai yo, bojo 70 bojo dunya. Kowe ning swarga saiki, kowe ning swarga. Tapi dikai wong ayu-ayu ning dunya 70. Wis lah wong wong sing paling ayu-ayu sak dunya lah 70. Karo kowe dikai siji widodari, mending di. Nah, ngono. Durung tentu kadang siji iki lho maknane, kadang kotak dilu al-wahida mina kafiron mina rokah disiwakin kadang siji iso ngalang-alai padilah sing akeh ngono Jong maksude iya to ngono. Kowe dikeki bojo papat tapi standar-standar karo siji wah yo mending di. Kalau gua ya tak kadu. Eh Kang Roni, gak sih Toni kasu ya sini kamu? Eh, 30 nih? Eh? Yo, wes janji 30 ini. Tak usah mulai Jong tainan, ting ting kira ngaji, yo ngaji. Eh, mulai kok balik suwi yo, mas aku lorot tahu apa lagi. Tekan kene kok kering no. Allah alam Jong. Mulai kesuwen kok balik suwi-suwi ya cah kene yo balik suwi-suwi sing balik tepat waktu jarang yo lah saya gape tak mulai ya aku langsung awal misalnya aku 10 awal langsung 11 langsung tak mulai ngaji full wae ben kaget yo sisan kaget to yo ben kaget yo sisan kaget to engko mulut prai seminggu ikan engko prai telung dino tapi ning kene lah yo engko prai telung dino tapi 11, 12, 13, 14 lah ya 10, 15 aja. Senin, soal-soal, abu. Kasih.